tenaga. Wah iso ditato meneh. Aku sangar. Tatone apa ya sik yo. Iki apik apa kene iki? Kadal buntung ngono lho. Apik ra? Cemiyak. Oh ya. Ju. Ki Bos Margonda nanti to. Jarak nukokke wedang galak kok suwe. Jarak pesta nang markas. Ayo to mau ngomong ngono to. Ayo Ju. Wis saya tunggu wae. Mesti tekane si bos. Oke Ju. Ngomong-ngomong tatone rai anyar apa Ju? Kok sangar tenan ngono. Ayo to. Preman ki kudu tatone kudu anyar. Le tatoan rai nang ndi to Ju? Nang sing ngisor ki tak tato meneh men tambah ngeri. Men kok ngono kuwi to medeni ngono. Biasa to. Tato hadiah permen karet to. Hahaha. Cangkeme. Ha nek tato hadiah permen karet ki yo murahan. Wis sesuk nyong tak tuku sak blok. Men tak tato sak kabehane sak dengkul-dengkul ngene iki. Men sangar to. Men wong-wong do wedi karo nyong. Wah, tatone saiki do sangar-sangar yo. Ngun bose ora kalah sangar. Weh, melu sangar. Gambar coro. Edan ora? Ndi Bos? Nyong delok tato gambar coro niki. Sangar to. Opak gambar gunung. Gedhe. Ya si bose ora oleh kalah to karo anak buahe. Walah, wiye dolanan kling-kling bloke kalah karo nyong kok. Yang menang wingi ra yo curang to karo bose Ju. Iya Bos. Ya sida ora le pesta iki. Jare rak pesta mau. Yo kudu sida. Ki nyong wis nggawa wedang galak tap jempol sikil. Wah, si bos. Kowe wedange favorite nyong ya, Bos. Ya wis, Jo, ndang, diombe. Nek kesuwen sak dadi ager-ager. Wis yo Bos, dibuka. Engko ndak silak dadi ager-ager engko. Sik. Ki anak buah ora toto karo bose. Mosok bose kon klemprahan kaya ngene. Wis, don. Cepat. Weh. Ya wis Bos, ya wis, sorry. Nyong lali Bos, nyong lali. Wis kene jagung dhuwur. Ngono we karo bose. Lah ngopo raine ngene? Medhor ae Ju. Cepat. Ya bos. Nyong cahmu. Raki, tahtane ngisore nyong. Ingat, bos anak buah. Ucapkan sekali lagi, Bos anak buah. Duh anak buah goblok kabeh. Yo wis, Jo ngombe wae ben do pinter. Ya wis yo Bos, duwe Bos. Buka sik ke bose. Ulala. Goblok, wedang larang-larang utah-utahke. Ora tuku to ora iki? Blok. Wah, suwen. Galake. Posisi liri posisi. Wah. Iki kurang Bos. Iki kudu tuku 3 botol meneh iki. Kok ora Ju? Iya oke, Bos. Iki nyong urung mabuk blas iki. Wah, yo oke. Kepiye iki? Wah, bos urung mabuk ngene. Ape bar ki operasi wae. Bos urung tengkleng ngene to. Bar ki ben iso ngombe meneh, ben tengkleng. Surga dunia.
siap arak dolanan doro ya nang bandara. Endi to kayak anak iki? Pri. Rene. Wah, Jan, ganggu wae. Bapak Ratoto ganggu wong seneng wae. Rene. Nggih, Pak. Ana apa? Bapak tukakake rokok karo kopi. Nang Mbak Yati kae, mbokmu wong ora masak, kopine barang entek. Iya, Pak. Lah ndi duwite? Nyong wegah nek utang. Wis, nduk cacek nyong gek derby dolanan dir. Ya, duwite. Den baguse Juwono kok utang. Lek yo ket biyen ra ono sejarah ya to, Pri? Bagus kon ndi lah. Aja lali susuke. Bapak urung tuku jagung barang. Wis, njok lek mangkat. Gawe ongkir to, Pak? Rene. Woi. Jas siji. Ono dinganake Doro ki. Burake kono kae yo. Wah, cagih Dorone nyong. Juju. Mas Asran Bu kae. Wah, marani kandang macan. Rezeki nggak kemana? Ya wis kono, ndang sikat, ndak selak melayu bocahe. Cepet. Ju, madeg Ju. Wis mandek ngono kuwi sik. Ngadeg. Ana apa Mas Reman? Kok oleng kok ngono ki? Kokean pil kecetit po? Cangkeme kok rato to. Wis dajar po kuwi. Ampun Mas Reman. Wis. Ana ing ndi raya ning ndi? Nyong dikon bapak tuku rokok ro kopi. Piye? Olah cocok. Duite gorene wae, tak ge ngamal malah berkah. Ju. Jek duite ge tuku wedang neh. Mah ge ngamal to. Wis tinggi po. Goblok, iki acting, anak buah kok ora cerdas blas. Ampun Mas Reman. Iki duite tak gawe tuku rokok karo kopi. Engko ndak nyong diseneni bapak. Wis, rasa kangen sam. Gorene duite. Wis kono beli. Bapakne kono rene, tak obrak-abrike. Lumayan. Ketambah tuku wedang to, Ju. Bisa ngeplay meneh. Ndi rokok karo kopine bapak ke? Malah nangis wong kon nukake kopi karo rokok kok. Nganu, Pak. Nganu apa? Wis silak salit lho iki. Nganu, Pak. Nganu. Nganune bapak gedhi po. Malah nangis barang. Ngri ana apa to? Nganu, Pak. Mau pas nyong mangkat nyong dicegat preman. Yuk duwite dijaluk malahan. Apa? Sopo sing wani malah anake Juwono ke? Wis, parani Jo, tak entekane. Di. Wong entekane nang kene iki. Kae, Pak. Kae. Jo, parani. Sampukane. Sopo sing wani malah anake Den Baguse Juwono, kuwanen tenan kok. Lin jegat nyong karo anak bae nyong. Raya ra apa. Oh, rai to. Ora ngerti po nek nyongke sangar. Sangar sekondi, delok saka sedotan. Awak kaya triplek kaya ngono sangar. Wis dajar wae wo, Bos. Dajar wae yo bareng-bareng yo. Ya wis kono diajar cangkeme Den Bagus Juwono kae. Mangkat. Oh iya. Yo, dajar yo. Yo, diajar. Rene, loro rawan siji ora mundur. Sampeyan bali sik kono. Yo. Oke, maju. Rene, mani. Waduh. Wah. Waduh. Wah, sama gede iki. Gendong yo. Lumayan. Iso tuku wedang maneng. Astagfirullahaladzim. Bendino meng do ngombe kepriye to? Jadi sampah masyarakat e. Mbok yo do tobat, nglakoni sing barang sing apik, sing becik apa priye to? Ora iki sapa?
Sok ngurusi uripe nyong. Ayo bos. Ayo pancen sok ngatur karo uripe dhewe iki panjenengan. Ayo, Bos. Sikatmu piye? Yo masane salat iki azan luhur bareng kae. Maneman masjid gede-gede ora ono sing nggoni. Jamaah wing wong 4, wong 5. Wis rasa kakean cangkem raki. Nek dakwah rasane kene mending lunga. Ora ngerti po wong ki ngefly ngene. Astagfirullahaladzim, paling ono ngapura kabeh yo. Wis. Ju. Kae bos nopo kae? Kok mah turu nang kono barange nopo, Ju? Ayo iki ngopo ke? Dirimu piye? Yo, diri yo. Ju. Ini Ju. Bos. Bos. Bos mah turu ning kene kepiye to, Bos? Bos. Jangan wae piye. Kabeh ae. Mumpung isi sedikit. Raupi. Biar dino. Bos, tangi bos. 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 Tangi bos. Ora tangi-tangi. Iya. Tinggal bebalimu piye? Yo, Ju. Tinggal melayu wae. Ju. Tinggal minggat Ju. Tangi. Wis esuk ki lho, tangi. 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 Tangi Ju. Balik tak trek balik Ju. Balik. Trek balik Ju. Sik tak ngono. Ndi nyong? Neng ndi? Nyong kok iso tekan kene to? Apa to iki bau nang jero omah wong edan. Nyong kok iso ning ngene iki kepiye? Padahal nyong mau happy-happy karo kancan-kancane nyong ki. Tak iki mau tepar ning dalan kaya wong arek tewas. Yuk ditulungi Pak Ustad, go bali rene. Ke kancan-kancane Raki sing jek happy-happy kowe malah blas ora nulungi. Berarti sing nulungi nyong Pak Ustad. Ha yo kancan-kancane Raki wis ora ono sing toto blas kok malah ninggal minggat. Apa? Pak Ustad? Yo masane salat iki azan luhur bareng kae. Maneman masjid gede-gede ora ono sing nggoni. Jamaah wing wong 4, wong 5. Wis rasa kakean cangkem Raki. Nek dakwah rasane kene mending lunga. Ora ngerti po wong ki ngefly ngene. Astagfirullahaladzim, paling ono ngapura kabeh yo. Wis. Sik. Arek nang ndi rak iki? Ge sadar wae. Wis sak mabuk meneh, meresahkan warga meneh. Gaweane meng kok ngono. Nek anu Pak Ustad arek njaluk ngapura. Bisa yo? Masa Allah tenang bocah e. Tat. Assalamualaikum. Tat. Ono apa? Enten Tat. Ya wis rene mlebu. Nggih. Ngene lho Tat. Nyong meh matur suwun wis nulungi nyong pas ora sadar. Karo nyong ak njaluk ngapura, mau wis ngunek-nguneki sampean. Kancan-kancane nyong sing takjak dolan ambil dina malah ninggal pas nyong susah ngene iki. Ya wis ra apa-apa. Nyong meng nulungi. Yo bojo lakoni meneh. Nggih, Tat. Ya wis wong dhewe iki padha-padha makhluk Gusti Allah. Sik penting saiki rasa baleni meneh kok ngono kae.
Sira ki anake wong duwe ning ya kok kelakuane kok ngono. Sesuk ya bondone wong tuane sira ki entek eling tobat. Urip ning donya iki mung sedhela, nglakoni sing halal sing apik. Iya Tat, suwun tes dak wae. Ning nek nyong tobat ki yo ndak iso ngapurani karo Gusti Allah. Wis aja ngono. Gusti Allah ki Maha Pengampun. Sing penting kuwi tobat. Tobat saka ati. Kelakuane iki ditata. Yo aja tanggung-tanggung tobat ki. Tobatan nasuha ngono lho. Kabeh dengan kowe. Yo aja baleni meneh. Ya wis nek ngono kuwi Tat, nong sebenarnya arek njaluk ngapura karo matur suwun karo sampean. Karo nyong muga-muga diampuni dosa-dosa sing wingi nyong rani baleni meneh. Ya wis nyong tak bali sik ya Tat. Wis ngono. Assalamualaikum. Salam. Rene. Lu. Nyong dikon tuku rokok. Malu Gusti Allah. Nggone luput. Ning yo mbok aja lakoni. Pak bos itu paling pinter. Ndak apik lelek kok. Wah, cakep nih. Lu. Ayo iki. Masa Allah tenang bocah e. Hahaha. Aja lali yo, like, komen, karo subscribe. Dadah. Lali ju.